nyambung silaturahmi. Jadi nek agi ngeten niki Bapak Haji Sutresno niku mirsani dhateng panjenengan. Kaya-kaya wi nika kaya jenengan mirsani TV. Nah, Bapak Haji Sutresno jadi jenengan ki agi dadi lakon sing nang jero TV. Lah Bapak Haji Sutresno niku sing agi mirsani. Kira-kira nek ndeleng TV niku mau apik lakone apik. Sing nonton seneng apa mboten, Bu? Sing nonton seneng. Nggih napa mboten? Nah, seperti itu. Beliau melihat putra-putrine, melihat garwane, melihat anak cucune, sami rukun, sami guyub, sami adem ayem, terus gelem padha ngirim donga dhateng beliau. Beliau niku sangatlah senang. Nek jenengan purun ngirim setiap harine, dikirim napa, Bu? Dikirim doa saora-orane Fatihah, nggih. Niku kaya-kaya panjenengan kuwi munjungi. Wong nek dipunjungi seneng ora, Bu? Dijunjungi berkat seneng ora, Bu? Seneng. Semono uga Bapak Haji Sutresno. Nek Bapak Haji Sutresno pusaka ngene Mbah Haji Pairang, Mbah Haji Madarjo, Mbah Kasinem, Bapak Haji Ahmad Sutresno. Niki keluarga niki sami remen mirsani anak putune padha guyub rukun. Sesuai kali perintahipun Allah, ittaqullaha fala tu'dzu mautakum. Padha wedya sira kabeh wala tu'dzu lan aja nglarani sira kabeh mautakum ing wong mati ira kabeh. Nek panjenengan rukun kan berarti ora gawe larani sing padha ninggal. Nek jenengan niku wau kelendongane berarti ora gawe lorone sing ninggal. Nek jenengan malam Jumat diceritakne nek malam Jumat niku para arwah niku padha bali. Tilik omah, tilik dalem keprabonan. Iki anakku padha ndres apa ora? Anakku padha kirim Fatihah apa ora? Wis tak tinggali bondo donya pirang-pirang padha eling karo aku apa ora? Niku wong-wong sing wis padha ninggal di alam barzah niku ngarep-ngarep dongane anak putu. Ya kuwi anak sing soleh dan sholihah. Mulane sak beja-bejane wong niku duwe putra putri sing soleh sholihah sing gelem ndongakne wong tuwa loro. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Terus salajengipun nek pun panjenengan niku pun ndongaaken teng tiyang sepah ingkang sampun sumaring kantun panjenengan nuwun sewu maringi sedekahan niki nggih diniataken ganjaranipun nggih sing pun boten wonten. Ganjaranipun niku nggih kathah, ora kok mubah-mubahne panganan wong mati kok digawekne panganan terus ora gelem mangan niku ampun ngantos. Ini sedekahan atas nama yang pun sedo ingkang maksude ganjaranipun niku wau sedekah dikhususaken ingkang sampun ninggal. Dadi ora kok mergo sing ninggal terus sing urip foya-foya niku mboten, tapi dengan niatan ganjaranipun nggo sing wis ninggal. Nah, karena wong sing ninggal niku sejatine kula aturaken teng inggil nggih tasih urip. Dadi mulane diperintah kon padha uluk salam nek alikane teng kuburan. Nek ora gelem uluk salam kepripun? Sing boten purun uluk salam niku wong sing teng kuburan niku wau bakal nesu. Bakal nyedakne, bakal nyepatani. Nah, nyepatani. Mulane nek liwat kuburan iku jenengan kudu ndonga. Kudu salam. Soalnya
sesuai dawuhipun Kanjeng Nabi teninggil wau, idza marortum alikalane liwat sapa sira ngalal makobiri ing atase pira-pira kuburan, fad'u mongko padha ndonga sira kabeh lahum maring ahli kubur, wasallimu lan padha salam sira kabeh ngalaihim ing atase ahli kubur. Nah kok jenengan ora gelem salam, ora gelem ndonga, wong sing neng ngalam kubur niku bakal nyepatani, waihakum fantadiru saatakum. Liwat kene kok ora gelem ndongane nyong titelono besok nek titimangsane sampean mati. Nah niku bakal ngerasa akan waihakum fantadiru saatakum. Jadi perintah ini kula panjenengan kan uluk salam, mergo sing teng ngalam kubur niku sami urip, sami ngarep-ngarep dongane wong-wong anak soleh, wong-wong sing padha limbah. Salame pripun? Assalamualaikum ya ahlal kubur wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Nah, syukur-syukur ditambahi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu hayyu la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bar niku gari maca al-Fatihah. Aku karo numpak motor. Jadi kula nek lagi mangkat kerja, kula kan seniki teng Kemanjen mriki. Jadi seringnya niku liwate Poncowati. Jadi melewati 2 kuburan. Mesti nek kula niku insyaallah niku selalu membaca salam, terus la ilaha illallah, al-Fatihah, wis pun kliwat tasih kula kanthi kadang dugi mriki. Nah, Budi wetan. Teng mriku nggih ngoten. Nah niku sing teng alam kubur niku sami remen, ora bakal disedakne, ora bakal disepatani. Jadi kita sebagai putra putrinya monggo bersama-sama nggih, kula yo duwe wong tuwa sing wis mboten wonten, panjenengan sedaya nggih pun mboten gadah tiyang sepah ingkang mboten wonten, sami-sami padha emut karo wong tuwa sing wis padha ninggal. Hadirin Bapak saha Ibu ingkang kawula hormati, teng mriki kita dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meneladani kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan spiritual kepada Sang Pencipta. Sibalung 27 Desember 2025 atau 7 Rojab. Tentang haul sampun kawula aturaken, yang penting kula panjenengan tetap kirim doa nggih nggih. Karena nek kula panjenengan kirim doa padha bae kula panjenengan niku wau ngunjungi. Dadi nek wong sing ninggal dikunjungi niku ya bakal seneng, bakal bombong, bakal ya kuwi ayem tentrem manggen wonten ing swarganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun niki juga dalam rangka memperingati Maulid Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj. Nah niku monggo sederenge Isra Mi'raj dimilai sholawatan riyen nggih. Yo sholawatan dhisik bareng-bareng. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-ghurabu wa tuqadda bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al